Damel garang asem ikan patin. Esuk iki tak awali nyapu jogan ning pawon. Mergone saka jam 3 esuk sampai tekan jam 5 iki pawone ora tau leren. Sing resik-resik wis rampung, mlampah tuku iwak kali. Singkat cerita wis tekan nggone, bingung meh masak iwak apa, sidone aku terus njikuk iwak patin. Tekan ngomah langsung prepare nyiapke bumbu-bumbune. Bumbu aluse ana miri, kunir, jahe, brambang, bawang, sing terakhir uyah moto gula pasir. Bumbu aluse wis rampung. Lanjut ngirisi laos kalih serai. Tomat ijo menika dipotong tipis-tipis. Kudune kalih mbeta blimbing wuluh, gandeng boten enten nggih tomat ijone kula kathahi. Prepare bumbu pun rampung sedanten niki kula nyiapke kukusane. Rajangan lombok karo tomat ijo dicampur nek cowek, bar kuwi dicampur aduk. Lanjut dicampur karo iwak patine. Diaduk-aduk nganti kecampur rata, bar kuwi ditambahi santen. Nek wis kecampur rata kabeh, langsung dideleh nek kukusan. Iki tak slemeki godhong gedhang. Ditata sing rapi, dhuwure terus dikei salam, serai, laos karo godhong kemangi. Bar kuwi ditutup sing rapet. Mergo kukusane ora kamot, turane tak bunteli nganggo godhong gedhang. Isiane sing terakhir nggih sami, laos, salam, serai kalih godhong kemangi. Sampeyan ndak nggih saged bungkus godhong ngeten iki. Dadi 3 bungkus. Sak bungkuse iki isine iwak patin sak potong. Langsung gage-gage tak kukus. Iki nggoku ngukus kurang luwih ya sak jam. Singkat wae kukusane wis mateng. Gage-gage aku maem. Garang asem ikan patin. Tak incipi kuah sing kenthel iki. Bismillahirrahmanirrahim. Rasane gurih, asem. Daging iwak patine ya iso pulen. Jos tenan. Awan-awan maem garang asem ikan patin. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula tak lanjut maem rumiyin.